yakni janing talaga kadi langit mambang tang pasulan upamaneka lintang toya kusuma ya sumawur ing ya jagat ya dewa ya bathara anakku wadon tetelune pisan Erawati surti kanthi kelawan Banowati nggih sembah pangabekti kula kunjuk Rama Ibu bekti kula kunjuk Rama Ibu bekti kula kunjuk dhumateng Kanjeng Rama lan Kanjeng Ibu ya cah telu ndak tampa ya ndak tampa wong ayu nggih dina iki nadyanta sak jroning rame dumadining Bratayuda jeneng sira kabeh ndak timbali ana ing Mandaraka kejaba pun Rama lan Ibu kapang marang sliramu yektine pun Rama uga banget muji syukur marang kemurane pangeran awit pirang-pirang nugra kang wis diparingake dasare wis tuntas anggonku netepi kewajibane wong tuwa wiwit ngula wentah marang jeneng sira saka jabang bayi nganti dewasa tur jiwamu luhur pun Rama rampung ngrabekke marang sira kabeh dadi garwane ratu pepunjuling jagat anakku mantu Baladewa anakku mantu Sang Senopati Agung Basukarna anakku mantu Duryudana sing telu-telune aratu pitataning jagat pepunjuling para umat satemah uripe anakku wadon telu pisan nyanding kawibawan kemul kamulyan Kanjeng Rama kula sakadang saged ngrangkul kamulyan inggih awit katresnan paduka Kanjeng Rama lan Ibu ingkang lila legawa kula wentah gesang kula ya bener kuwi bener ya nadyan kabeh mau mesti saka kemurane pangeran nanging sira kabeh kudu eling kanikmatan lan kamulyan sing nduk sandang iki merga wong tuamu sing rina wengi mbanting raga meres kringet numplak pambudidaya sarta sinurung banteri donga lan pangestu tumrape wong tuwa marang anak sing bener-bener tulus lan suci mula aja nganti lali welinge pun Rama aja nganti lali tansah dongakno leluhurmu dongakno wong tuamu upamane pakmu karo mbokmu iki mati sing dinteni ya mung dongane anak putu merga katresnan sejati kuwi ya tresnane wong tuwa karo anak kuwi ra ana sing ngalahke.
Gendha Pagung Mandaraka. Putri Sulistya ingkang cacahe 3 sami ambruk ing pepangkon ingkang rama. Mangkono dalewer ponang luh sigra amendhet wujuding tirta ingkang wus sinebaran kembang. Kinarya amijiki dhumateng ampiyanira ingkang rama lan ibu. Mangkono wujuding tirta kinarya siram jamas putri tetiganipun pisan. Dereng rampung tanduking bekti anak marang wong tuwa. Gliyah tekane Ratu Murka Duryudana. Laruta Godha Guru kula yen tanamutusa sang Sri ing Baladara ndak sawang anakku mantu Duryudana ingkang rawuh ana ing Mandaraka sami winantu Basuki nggih. Kula kinten menawi dinten samangking ngrembak babakan kawilujengan lan ugi tanduking tata krami kirang trep Kanjeng Rama Mara Sepuh. Nek ngono tembungmu dasare piye? Bratayuda sampun dados kathah nuwuhaken pangorbanan boten namung nyawa nanging keluarga kula meh telas Kurawa Gusis ludes keles tandes tanpa sisa. Samangke Duryudana namung kaliyan paman Patih Harya Sengkuni tanpa kantha boten duwe kanthi. Tinimbang kula mati wonten tangane Werkudara kula nyuwun dipun pejahi dening Rama Mara Sepuh Mandaraka. Sakbodho-bodhone salya kula wong tuwa. Yen pinter mboten ning kula pengalaman langkung menang. Nitik playuning tembung ripalungguhan samangke jeng andika sambat wis kentekan senopati sajroning Bratayuda cara cetha ngoten lak ndika sambat kalian kula Rama Prabu mang dadi senopati rak ngaten. Mboten samang perintah kula tak dadi senopati ning kula titip getih tetes daging tampel anak kula Banowati. Kula ijoli nyawa kula. Anakku telu pisan. Herawati, Surtikanti, Banowati. Sawangen bapakmu kae. Sawangen bapakmu kae. Bapak lan ibu ya bakale rampung anggene ngayahi urip. Ning mestine rasamu iso ngerti. Ning donya ora ana katresnan sejati kejaba tresnane wong tuwa. Mangkah gagah gumregah anenggih Prabu Salyapati nadyan Rarendra wis laluing yuswa parandene ngaton
nglaksanake kaprawirane ngadeg jejeg ing tengahing Tegal Kurusetra. Mangkono sigrang ubal-ubal Cicanda Birawa ngrangsang para pendha